Tema pagi ini kalih Pak Pra diparingi judul Klik, kiat lepas dari kesulitan hidup dan solusinya. Kira-kira teng mriki enten sing gadah masalah napa mboten? Kok kathah? Masalah niku biasane napa? Utang, terus napa malih? Anak, terus napa malih? Bojo, terus napa malih? Oh, ternyata ekonomi, ternyata kathah nggih masalahnya. Ada beberapa sumber. Kenging napa urip kula jenengan niku kok ruwet? Kenging napa urip kula jenengan niku kok mboten saged, napa nek ngarani lawan ruwet niku napa? Penak, mudah, dimudahkan, lapang. Urip kok sempit, urip kok angel. Ngoten niku biasanya sing sampean salahke tangga, wong liya, apa Pangeran? Tak bacakan WA tadi malam. "Pak Kiai, saya itu rezeki saya seret karena saya didolimi. Golek rezeki angel kabeh, utang numpuk-numpuk. Kulo asli Rembang. Saya itu dibikin habis modal saya sama orang yang iri sama saya. Saudara saya itu iri sama saya." Wah, kabeh kleru pokoknya. "Ada orang yang dengki dan jahat sama saya sehingga usaha saya dihancurkan. Pak Yai, saya ingin balas dendam. Tolong bantu saya untuk membalaskan dendam." Kira-kira orang seperti ini bisa nggak masalahnya terurai? Ora iso, wong sing ruwet iku dheke. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diudari setunggal-setunggal. Niku salah satu contoh orang yang sempit ketika usahanya jatuh. Ketika dia terlilit hutang, usahanya jatuh, sing salah dulure, sing salah koncone, kabeh salah. Atau mungkin ada hal-hal yang sifatnya kita tidak bisa bangkit, stagnan urip. Padahal lumrahe wong, orang yang hari ini sama dengan hari kemarin, orang itu orang yang rugi. Orang yang hari ini lebih buruk dari hari kemarin, orang itu orang bangkrut. Orang yang beruntung adalah orang yang hari ini lebih baik daripada hari yang kemarin. Sekedap malih kula jenengan masuk tahun baru 2023. Di media sosial mesti rame. Kulo tak titehni, nanti berapa puluh WA yang masuk, bagaimana hukumnya mengucapkan Natal. Wis to, ora sah takok ngono. Wong kowe ya ora duwe bolo Kristen barang. Wis, kita fokus memperbaiki diri. Tahun depan harus lebih baik daripada tahun sekarang. Masalah niku enten 8 sumber. Cuma 8 sumber niki terangkum dalam 3 kategori. Jadi bagiannya dewe-dewe. Engko ayo digoleki awake, muga-muga kabeh lolos. Allahumma amin. Siji, sumber masalah dari kehidupan itu urusannya dengan akidah, keyakinan. Napa? Siji, wong niku berpaling dari Allah. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang berpaling dariku, berpaling dari menyebutku, berpaling dari panggilanku, maka aku akan memberinya ma'isyatan dhanka, kehidupan yang sempit. Kita nggak bahas uang ya. Kalau uang itu kan banyak sedikit, ada jumlahnya. Kalau rezeki itu lapang dan sempit. Kalau orang berpaling dari Allah, maka disempitkan kehidupannya. Contoh, rumah tangga, duitnya akeh tapi gak sholat. Duitnya akeh tapi sholatnya dadak-dadak. Jam 5 sore lagi asar, jam 5 kurang 10 lagi subuh. Pokoknya detik-detik akhir. Ngoten niku permasalahannya selesai ya di detik-detik akhir. Anaknya arep bayar, golek ngalor ngidul, deng wayah denge sesuk dienggo bayar. Ngisak lagi oleh, Pak. Oh, iku biasanya tanda-tandane dia selalu mengakhir-akhirkan waktu sholat. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Pun dipetani dhisik, siji berpaling dari Allah. Nomor loro kemrungsung. Kemrungsung niku apa? Bahasa Indonesiane. Apa, Pak Pra? Guru bahasa Indonesia. Ya, sing cocok kuwi kemrungsung ngangah-angah cocok. Tapi nek ambisi ketoke ya ora patek cocok ketoke. Apa? Tamak. Kalau tamak itu orientasinya mencelakai orang lain, merampas hak orang lain. Niki mboten. Angah-angah kemrungsung. Bahasa lainnya itu dia ingin menggenggam semua. Ya wis pokoke bahasane ngono ki kabeh lah. Kemrungsung, ngangah-angah, serakah, njuk menangi dhewe, orang-orang seperti itu hidupnya sempit. Karena gandengane wong kemrungsung tidak bersyukur, gandengane niku ngeluh. Ngeluh niku kakean sambat. 75% orang yang sempit, ini yang kedua ini. Kakean sambat. Piye, Kak? Mbah urip kok tambah angel ki piye? Terus Pak Jokowi ki piye to Pak programe Pak Jokowi salah. DPR ku ora genah, DPR salah. Kiai nggon kuwi ora mutu, kiyaine salah. Lurah ya ora melek lho. Lurah ora dimelekno. Dulurku bareng ngene iki ra sing perhatian, kabeh salah. Wong model ngene iki kok jumeneh lurah, presiden, kiai, kok jumeneh tanggane, bojo anak lho ora cocok. Ya salah kabeh. Ana sing model ngene iki duwe bojo, Mbak, Bu, enten sing bojo sing model ngono kuwi. Kabeh wong salah ngoten niku. Lah niku tandane kakean sambat. Wong kakean sambat niku kalih Gusti Allah akan diuji dengan kesempitan. Walaqad fatannal ladzina min qablihim fala ya'lamannallahu alladzina shadaqu wala ya'lamannal kadzibin. Sungguh Allah telah menguji orang-orang sebelum kalian. Sing diuji kesulitan urip iku gak sampeyan tok, wong zaman biyen ya wis diuji. Kanjeng Nabi ya pernah mengganjal perutnya dengan batu. Nabi Nuh ya pernah dilempari tai karo kaume. Semua orang sudah diuji sama Allah. Orang-orang sebelum kita sudah diuji sama Allah. Allah hanya ingin tahu kita ini orang-orang yang imannya benar atau sekedar iman-iman tapi goroh-gorohan. Lah apa yang kita ingin lakukan ketika Allah uji kita? Bersyukur. Ibu, bapak pangapunten. Iki ono Fatih, Fatih niku anake Masrul. Fatih ngomong, "Bapak, aku apa nyabrang ratan?" Ada rasa kekhawatiran. Apa nyabrang ratan gede bapak aku? Bapak emoni, sabar, ayo tak tuntun bapak. Bocah iki kira-kira panik napa mboten? Tenang napa mboten? Perkara ana bapak sing bantu. Kita ini sudah dijamin sama Allah. Kita ini sudah dikasih sama Allah, kita sudah dalam genggaman Allah, kita sudah ada dalam jaminan Allah. Lah kok sampean panik, sampean resah? Karo bapak sampean percaya, masa karo Gusti Allah kok ora percaya? Akhirnya terus kakean sambat. Tolong sing sambat-sambat mulai dikurangi. Iku kok tak wacakno WA sing eneng sing sambate ngenes ora karu-karuan. Sing nomor telu bakhil, medit. Orang yang dibuat sempit oleh Allah itu orang yang pelit. Siapakah orang yang pelit? Nanti bahasane rodok dawa, cuma sampean ngerti dhisik digreyangi. Coba yang hadir di sini sing pelit, sing medit angkat tangan. Lho gak ono. Pancen wong pelit iku gak ngarah ngakoni, Pak. Angel. Ngerti-ngerti urepe sumpek. Ngerti-ngerti urepe ruwet. Itu dari akidah. Kesalahan-kesalahan dalam akidah. Kesalahan bakhil, dia menyangka bahwa dengan menggenggam hartanya dia akan semakin kaya dan melimpah, padahal dia menyempitkan hatinya, menyempitkan kehidupannya. Satu. Dengan sambat, perasaannya wis sambat terus urusannya selesai, wong bantu kabeh, tidak. Semakin wong sambat, semakin ditinggalkan. Allah ditinggalkan manusia. Petuk kuwi, alah, kok paling ya sambat neh. Petuk kuwi kok ya sambat maneh. Sing nomor telu berpaling dari Allah. Ini tentang keyakinan. Yang kedua tentang muasyarah. Muasyarah itu pergaulan. Satu orang yang diberi sempit sama Allah, kesulitan hidup, dia punya masalah dengan satu, orang tuanya. Dua, punya masalah sama mertuanya. Tiga, punya masalah sama gurunya. Orang yang punya masalah sama orang tuanya itu diberi kesulitan sama Allah. Aku gak duwe masalah, Pak. Gak duwe masalah, tapi kamu menghalangi rindu bapak ibumu, menghalangi rindu orang tua terhadap anaknya. Ono anak kok ora tau kangen karo wong tuane, nambani kangene wong tuane, disempitkan sama Allah. Mbok 2 dino video call, 2 dino pisan. Sing adoh, sing adek aku ora bahas. Sing adoh misalnya Sumatera, Kalimantan, Makassar, bapak ibu di Bojonegoro, 2 dino pisan obati rasa kangen orang tua kita. Bu, misalnya anak sampean ning adoh, ngoten niku kangen napa mboten? Kangen. Sampeyan duwe anak ora ketemu. Aku pernah 11 dino gak ketemu karo anakku, 11 dino. Tak parani, Pak, nggo sepeda motor, Pak. 11 dino tok gak ketemu. Perkara mbah meninggal di Ponorogo 11 dino. Tak parani sepedaan, Pak. Oh, ternyata wong tua niku nek kangen wong tua kaya ngono. Bayangno wong tuane sampeyan, karena anak itu selamanya. Kula niku kiai dianggap gede karo wong-wong, tapi mungguh mboke, mungguh yonge, mungguh ibu niku kula kaya cah cilik. Nek ning jejere ya dimek-mek, ya dipijeti, ya kaya cah cilik persis. Mestinya kita membayangkan piye umpama awake kangen karo anak. Mungkin sampean gak duwe masalah karo wong tuane sampean, mungkin sampean gak duwe masalah karo mara tuwa, tapi sampean memutuskan rasa kangene wong tuwa. Itu masalahnya. Ki kok meneng ki gak tau sapa ning ngene wong tuwa to sampean? Loh, di sini ada istri saya loh. Saya itu satu bulan ke Ponorogo. Sepeda motor, nggo mobil satu bulan. Urung duwe mobil loh satu bulan, tak mengke. Apa duitnya wis akeh sama itu? Belum. Duwe bensin tok budal. Demi apa? Wong tua ojo sampai kangen. Sapa wong nambani kangene wong tua diberikan keberlimpahan oleh Allah. Tapi sapa wong ora nambene kangene wong tua, nyebabno wong tuane ngempet kangen, ngempet rindu, disulitkan sama Allah. Ayo, mumpung wong tuane jenengan tasik sugeng, tasik urip, nek Ponorogo saulan pisan, nek padha Bojonegorone pirang dina pisan. Ada satu kisah, yo salah satu kajian Samawa, bocah lanang, "Pak Kiai, nek kula niku kalih tiyang sepah kula, kalih mbok kula oke, Pak Yai. Dolan yo ben dina seminggu pisan. Lah, masalahnya opo? Bojo kula niku mboten purun kula jak. Bojo kula mboten purun kula jak." Masya Allah, ono mantu ngono kuwi ono. Itu menantu yang durhaka. Itu nek cara aku tak pegat, Pak. Nek cara aku. Gelem anake gak gelem wong tuane, cara aku tak pegat. Soalnya mempertahankan kehidupan seperti itu ora ngarah berkah uripe. Aku gak ngancam loh, tenanan iki, Pak. Iya, makanya ngaji gunanya nopo, biar kita itu ngerti. Kasihan lah orang tua yang melahirkan anaknya, kepingin kangen karo putune, kepingin kangen karo anaknya, kepingin kangen karo mantune, akhirnya tidak terobati karo putune sing dolan mau anake tok slunta-sluntu. Bu, jenengan duwe anak kok dolan slunta-sluntu kok dhewe ra ngejak putune, ra ngejak sing wedok, hati-hati. Itu tanda-tanda menantu durhaka. Iki kok muneng mbok rungokno to ta rek, sampean kok tuwegang ngono modele. Soalnya enten ngeten, ora, Pak. Untuk berbakti itu anak kepada orang tuanya, masa menantu harus berbakti kepada mertuanya? Bapak Ibu, derajat menantu dengan anak, mertua dengan orang tua itu sama. Jadi orang tua itu ada orang tua yang melahirkan kita, ada orang tua yang anaknya kita nikahi. Podo. Buktine padha, contoh misalnya, contoh tok. Ana bocah jenenge Zaid nikah karo Fatimah. Zaid nikah karo Fatimah. Dalam bab wudu, salah satu sing ora batalno min haitsun nasab. Sing ora batalno wudu nek eneng anak demek karo anak wedoke. Ana ibu demek anak lanange. Dulur wedok demek dulur lanange. Bibi demek ponakane. Paham nggih? Empat nih. Ada hubungan musoharoh morotuwo. Dadi Zaid nikah karo Fatimah, duwe maratuwa, bapake Zaid ki jenenge sapa ki jenenge? Bapake Zaid jenenge Rokim. Rokim duwe anak Zaid, Zaid nikah karo Fatimah. Maka Fatimah niki demek Rokim ora batal. Karena hubungan musuh. Selamanya Rokim haram nikah karo Fatimah. Bahkan umpama Zaid wis pegatan, Zaid wis pegatan dengan Fatimah, maka walaupun sudah pegatan, Rokim iki demek Fatimah ora batal. Berarti menantu itu menjadi anak selamanya. Rungokno sing dadi mantu-mantu tetek, aku anak mantu dudu anake dhewe. Piye maksudmu? Anak mantu ya padha karo anake dhewe. Islam mengangkat derajat menantu dalam bab musoharoh. Musoharoh niku sampai demek wong tuane ora batal, sampai anake wis pegatan lah sak lawase jek ora batal. Bahasa ngeten iki saged dipahami. Wis sapa sing bedakno? Aku ki anak mantu ora anake dhewe, piye maksudmu? Lah nek ngono terus bojomu muni, aku ya ora berbakti karo wong tuamu, wong aku anak mantu kok. Wes, satu durhaka. Nomor dua, qati'ur rahim. Anda punya masalah dengan saudara, Anda punya masalah dengan Pak D, Pak Lek, Anda punya masalah dengan saudara kandung, minsanan mindoan. Ketika Anda punya masalah dengan mereka, segera benahi. Kalau nggak dibenahi, itu akan menyulitkan hidup kita. Yang ketiga, zalim. Zalim itu merampas hak orang lain, menyakiti hati orang lain, itu menyulitkan hidup. Zaman SMP tau ngamplengi wong, ngono ki ndang njaluk sepuro. Soalnya gedene iku ngrepoti awake. Zaman STM jotosi wong, lha iku goleki sapa sing tau kok jotosi jaluk sepuro. Sing guyang-guyu tau sekolah STM ta sampean. Nggih, iku zalim. Terus yang keempat riba. Ini yang hubungan muasyarah. Kenapa riba termasuk muasyarah? Karena riba ini sifatnya mencekik. Mencekik itu artinya yo anu wong, nekek wong. Sing nomor 3 akliyah. Akliyah itu karena kebodohan seseorang. Diudari siji-siji. Jadi kesulitan, sumber kesulitan hidup manusia itu ada tiga. Satu dari keyakinan, dua dari muasyarah, pergaulan, yang ketiga dari pola pikir yang salah atau pemikiran. Satu, karena keyakinan, karena dia telah berlari dari Allah. Dandani sholatmu, dik meng wis jelas masalahnya, saiki solusine. Kalau kita masalah kita, sumber kesulitan kita, kehidupan kita ruwet, angel, opo-opo angel, anak nakal, bojo ra nurut, bisnis bangkrut, utange akeh, maratuwa lara laranen, nyuntikno ra eneng, wise tangga bareng ra duwe dhuwit diutangi ya ora eneng, nyumpekno wah kabeh sing berhubungan karo sampean sumpek pokoke. Jangan-jangan karena kita melalaikan perintahnya Allah. Melalaikan perintahnya Allah. Makanya kula dipeseni Mbah Yai, dandani salatmu engko uripmu didandani Allah. Dandani jamaahmu engko uripmu didandani Allah. Sederhana, sangat sederhana. Ternyata masalah kehidupan itu ada di dalam sholat. Solusinya, wasta'inu bis sabri was sholah. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sholat. Nek sholatmu didandani, buk dandani, uripmu karo Gusti Allah didandani. Nek jamaahmu mbok apiki, engko kehidupanmu karo Gusti Allah diapiki. Wis, nomor loro. Karena kemrungsung, angah-angah, tidak bersyukur, seneng sambat. Iki mental iki kudu dirubah. Sayyidina Umar bin Khattab ketika ketemu orang ditanya, "Kaifa hal ya Amirul Mukminin?" Bagaimana kabar engkau, wahai Amirul Mukminin? Jawabnya Sayyidina Umar, "Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya." Pokoknya nek Gusti Allah cek pangeranku, Nabi Muhammad nabiku, agama Islam agamaku, semua baik-baik saja. Nggak ada masalah apa-apa. Itu bukti bahwa sambat iku aja sampai. Pak Wahyu, pripun kabare jenengan? Sae, Ustadz. Alhamdulillah, tapi bisa ning tapi iki wis iki tapi niki kok gak luwih akeh. Tapi masya Allah, Pak Yai, anak kula niku ngeten, bojo kula niku ngeten, mertua niku ngeten, tangga kula ngeten, penggawean kula ngeten, wis, Mas. Lah, tapine lho kakean. Pripun Mas Wahyu kabare? Alhamdulillah bi khairin wa afiyah. Titik, wis, aja eneng tapine. Tapine simpen ning ati, engko wayah sujud brolno. Kira-kira wong ngoten niku kathah tapine to kathah alhamdulillah? Tapi makanya kita latih. Kula biasa nek kumpulan karo Mas Wahyu, karo Pak Prabiasa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," tak banterno biasa. Sing sering kali kula mesti, "Enten apa to moro-moro kok alhamdulillah?" Jangan anggap alhamdulillah itu untuk menutupi kesedihan hati, bukan. Alhamdulillah untuk melatih bagaimana hati selalu ridho terhadap apa yang terjadi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wes, urip ojo kakean sambat. Perkara semakin sambat, semakin diuji, semakin sambat iku semakin angel. Sampean dadi guru. Terus muridnya dikek ujian, "Pak Guru, masa kok Pak Guru protes saya?" Kira-kira gurumu itu muring-muring kok seneng kira-kira? Nek tambah dicetok sampean. Bocah kok meneng bae to. Sampean nek dikei ujian karo Allah, dikei soal karo Allah, lakoni, kerjakan, wis, ora usah sambat, ora usah protes. Makanya kula sering, "Pak Yai, kenapa bisa seperti ini?" Karena kamu belum selesai dengan dirimu. Bagaimana engkau bisa menyelesaikan orang lain, wong kowe kurung selesai karo awakmu dhewe? Kuncinya satu. Bersyukur itu lawan dari kakean sambat. Syukur. Sing nomor telu, bakhil. Wala yahsabannal ladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa syarrul lahum. Jangan engkau sangka harta yang kamu genggam itu lebih bermanfaat untukmu. Bal huwa syarrul lak. Harta yang kamu genggam itu buruk untukmu. Ini ancaman bagi orang-orang yang pelit. Orang pelit itu zakatnya 2,5%, itu orang pelit. Bakhil itu 2,5%. Loh, wong wis zakat, wis infak 2,5% kok bakhil? Itu ukuran minimal kebakhilan seseorang. Kok guyu to sampean? Lagi kroso to sampean? Lah nek ora ngetokno 2,5% itu syuh. Dadi ana bakhil, ana syuh. Ana wong sing ngetokno kanggo awake dhewe tapi moh ngetokno kanggo wong liya. Contoh, ibu-ibu, "Ayo tuku bakso. Sak porsi piro?" "Sak porsi 10.000." "Ya monggo, dhuwit 10.000 tok, Pak." Koko wayang bayar, "Nyoh ya, liyane bayar dhewe-dhewe, urun 10.000." Wi bakhil. Ana wong sing tunggu bakso, ya ning tining pita-pitu, ya mangkat. Ora nggo dhuwit. Kira-kira nek wayah ape ning kasir mlebu toilet. Ki dibayari torong ya, dibayari torong ya. Kira-kira nek wis dibayari metu, kuwi jenenge syuh. Wong lanang iki contoh. Sing paling gampang contonan iku rokok. Misal nek syuh rokok nggawa sitok sakler dimpak-empak dewi. Kok nek kancane ngetokno ya melok mek. Itu syuh. Tapi nek ya doyan rokok, ora tau nggawa rokok, nek koncone ngetokno njukuk, iku bakhil. Paham bedane ya? 2,5% itu ukuran bakhil. Nek sampean kepingin terurai, sedekahe luwih saka 2,5%, ben ora diarani bakhil. Gak patek cocok nek bahas ngene iki, ora patek cocok. Samawa rumah tangga ndang salah sijine medit, lara, Pak. Sing lanang medit, sing wedok lara sak anake, sing wedok lara, sing lanang lara sak anake, Pak. Dadi wong medit membawa malapetaka. Anak jaluk pentol dicethoti sampai jaler kabeh. Gara-gara ibuke medit. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Bojo tuku pindang dilirik karo sing lanang. Perkara sing lanang medit. Pingin ning alun-alun, pingin ning Bojonegoro. Awake iki cek duwe butuhan akeh, awake cek duwe butuhan akeh. Sing dipikir butuhan. Sampai bangun omah, mandasi omah. Mangan enak ora tau, jajan ning warung ya ora tau. Masya Allah, sampai lawuhe kerupuk sambel, kerupuk sambel. Nikmat-nikmat piye, loro. Diterusno ya lambung kok. Nikmat-nikmat piye? Insyaallah. Makanya ayo sepakat, rumah tangga itu kalau ingin bahagia, termasuk salah kuncinya adalah saling dermawan. Dermawan dengan boros itu beda. Pelit dengan ojo gemi to, nek gemi mirip-mirip irit. Hemat. Pelit dengan hemat itu dua hal yang berbeda. Piye nek bedakno? Nek bedakno engko ana hitung-hitungane dhewe. Sesuai dengan ukuran takaran masing-masing. Aku ki medhit apa hemat? Coba dihitung. Untuk belanja berapa, untuk tabungan berapa, untuk rihlah berapa. Kalau 5% infak zakat, maka rihlah juga 5%. Rihlah niku jalan-jalan, ngejak anak bojo. Harus ada anggaran sendiri jalan-jalan karo bojo. Saking medite wong lanang, bojo sing wedok dijak mikir butuhan, utang, butuhan, utang, anggaran jalan-jalan babar pisan rane. Urip ngono kon ayem kondi. Pojokan alun-alun ra roh. KDS ora roh. Bravo pindah lho ora roh. Loh, Bravone pindah toh. Ya Allah, aku dek biyen kok ning kono. Lah wis pirang puluh tahun. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Pun ojo sampai duwe bojo medit. Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang apa akidah. Kemudian yang muasyarah, yang pertama adalah kesulitan kehidupan kita itu kadang karena kita menyakiti hati orang tua. Durhaka sama orang tua. Bapak Ibu pangapunten, kesempatan kita untuk berbakti kepada orang tua itu tidak sebanding dengan apa yang telah diberikan orang tua kepada kita. Orang tua kita yang hari ini sampean remeh sehat, arep jenguk alah ijek sehat, arep moro alah ijek iso nyambut gawe dhewe, arep ngekeki dhuwit alah wonge jek iso mekaya dhewe, pangapunten. Itu tidak berlangsung lama. Penyesalan besar akan terjadi ketika kita merasa bapakku dinane jek baik-baik saja lah kok saiki hidup-hidup kapundhut. Itu penyesalan terbesar seorang anak ketika Allah memberikan kesempatan kita waktu untuk berbakti, kita tidak melakukannya. Mumpung orang tua kita masih hidup, apa yang membuat mereka bahagia, bahagiakan. Ono wong tuwa ayeme nek lewat duit, kei duit. Orang tua saya itu jahat, Pak Kiai, mertua saya itu jahat, saya kasih berapapun tidak membuat ridho. Kasih saja. Ridho dan tidak itu hubungan dia dengan Allah nanti. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Penyakitnya orang soleh itu tazkiyatun nafsi. Penyakitnya orang soleh itu merasa lebih baik daripada orang tuanya. Surga berada di bawah telapak kaki ibu. Itu ibu yang bagaimana? Apakah seorang ibu pelacur di bawah kakinya masih ada surga? Ibu kita rentenir, apakah di bawah kakinya masih ada surga? Ibu kita orang zalim, apakah di bawah kakinya ada surga? Enten apa mboten, Bu? Ibu kita seorang pelacur, di bawah kaki pelacur ada surga apa tidak? Surga. Bagi kita surga. Hubungan dia pelacur itu hubungan ibu dengan Allah, bukan dengan kita. Seorang pelacur pun ibu kita, kita masih punya kewajiban untuk berbakti karena surga berada di bawah telapak kaki ibu. Siapapun ibu kita, pelacurkah, kafirkah, atau orang yang zalimkah, rentenirkah, itu tidak kita pedulikan karena surga tetap berada di bawah telapak kaki ibu. Tidak peduli ibu siapapun. Lah penyakit wong soleh, pokoknya Bu, nek sampean ijek ngene, ora ibu-ibuan, ora anak-anakan. Lakukan seperti itu, maka kehidupanmu akan semakin sempit, sempit, sempit. Tazkiyatun nafsi itu penyakit yang sangat berbahaya. Loh, lah piye to Pak Kiai, wong ibuku pelacur mosok wayah namoni sing lanang awake runo? Kita dakwah. Kita datang. Mungkin dengan sering kedatangannya sampean sungkan nemoni tamu. Kita bisa melewatkan ta'arud kita, perlawanan kita dengan cara hal yang terhormat, tidak harus membenci ibu kita. Bahasa seperti ini bisa dipahami nggih? Berarti surga itu berada di bawah telapak kaki semua ibu, tidak peduli pelacur, tidak peduli orang kafir, tidak peduli siapapun. Semua ibu punya surga itu. Lah ojo sampai keelekane ibu iso dadi alasan kita tidak berbakti. Ada tiga pertanyaan di WA kemarin, Pak Kiai, saya lahir, kemudian saya dititipkan bude. Setelah saya usia 25 tahun, saya menikah dengan seorang laki-laki yang soleh, laki-laki yang terhormat. Alhamdulillah kehidupan kami sangat mapan. Tiba-tiba ibu yang membuang saya datang mengakui, nak, engkau adalah anakku. Apakah aku wajib berbakti untuknya? Sedangkan hati ini sudah terlanjur sakit. Lahir precet dititipno bude, bareng saiki uripku penak moro, aku ibumu nak, aku ibumu nak. Ki cara sing dadi sampeyan, ibu kaya ngene iki bu apake? Aku tahu kanca. Cara ibu model ngono bu apake? Tak rawe, Pak ya. Rawe-rawe piye? Tak jawab. Setiap manusia itu diuji sama Allah. Ujiannya beda-beda. Ada yang ujiannya anak, ada yang ujiannya ekonomi, ada yang ujiannya orang tua. Anda mestinya bersyukur sama Allah. Alhamdulillah, sejak kecil aku dididik oleh bude. Sejak kecil dititipkan oleh bude, yang bude ini orang terhormat, yang bude ini orang baik, sehingga saya bisa meniru kebaikannya. Beruntung sekali. Sehingga kehidupanmu mapan, dapat suami yang bersyukur karena Allah mengujimu hanya lewat ibu yang tidak pernah merawatmu. Saiki giliran syukurmu neng Allah apa? Rawat ibumu karena surga ada di bawah kakinya. Ngeten iki saged dipahami nggih? Yo pancen berat. Wis ora usah diomongno berat. Dilakoni. Pun. Yang kedua, qati'ur rahim. Qati'ur rahim itu orang yang tidak rukun sama dulur. Qati'ur rahim itu orang yang tidak wahwan sama dulur. Gak apik karo dulur, gak apik karo Pak D, gak apik karo Pak Lek. Jadi ada orang melakukan perjalanan haji 6 hari karena orang mukimin Mekah. Karena orang mukimin Mekah, dia mau melaksanakan haji hanya 6 hari, dia punya uang 10.000 dinar. 10.000 dinar. Tak titipkan siapa uang ini? Tak titipkan siapa uang ini? Dalem. Apa-apa? Duduk, duduk ning kene. Iya. Ini. Apa? Barhut. Oh ya, saya punya temen yang amanah bisa dipercaya. Mas, ya Kak, aku mau berangkat haji hanya 6 hari. Lalu aku titip uangku Kak 10.000 dinar. 1 dinar itu 4 gram emas. Kalau 4 gram kali 10.000 berarti berapa? 40.000 gram. Kalau 1 gram 1 juta, berarti 1 juta kali 40.000 itu berapa? Gak nih sing duwe duit to sampean iki. Ngitung ngono. 40 M. Ini mantan pegawai bank, berarti langsung roh ya. 40 M. 40 M. Tak titipkan sama temen. Iya Kak, insya Allah aku amanah Kak berangkat haji. Bareng 6 hari mantuk, ternyata temen yang dititipi uang ini meninggal dunia. Barengan meninggal dunia, bertanya sama anaknya, gak dititipi duit sama bapak? Mboten Pak Lek. Ditakokno dulure, gak ngerti duitku, mboten Pak Lek. Akhirnya bingung, terus sowan tengene kiai. Salah satu syekh di Mekah, ditanya, Syekh, saya itu titip uang 10.000 dinar kepada teman saya, tapi dia tidak wasiat kepada siapapun tentang uangnya. Temanmu itu teman baik perilakunya atau buruk? Baik, Syekh. Oke, pergilah ke sumur Zam-Zam, panggil nama temanmu itu di sumur Zam-Zam, insya Allah nanti kamu akan dapat petunjuk. Akhirnya pergi ke sumur Zam-Zam, ya sahibi aina asyaratu alfi dinari, wahai sahabatku, di manakah uangku yang 10.000 dinar? Nggak ada jawaban. 2 kali nggak ada jawaban, 3 kali, berkali-kali nggak ada jawaban. Nggak ada jawaban, Syekh. Kata Syekh ini, padahal temanmu teman yang baik, kenapa nggak ada jawaban? Coba pergilah ke Yaman. Di Yaman itu ada sumur namanya sumur Barhut. Kabarnya sumur Barhut itu bagi orang-orang yang disiksa oleh Allah di alam kuburnya, di alam barzahnya, atau di akhiratnya dia disiksa, maka ketika di sumur Barhut itu dipanggil, dia nanti akan menjawab. Pergi demi uang 40 M ini ke sumur Barhut. Ya sahibi aina asyaratu alfi dinari, wahai sahabatku, di manakah uangku yang 10.000 dinar? Ternyata ada jawaban, neng sore kamare anakku sing nomor 2 Kak, duduko sakmene jerone, engko ning kono ana duitmu. Bareng mantuk dijukuk tenan, ternyata ana duwite tenan. Orang ini kaget ketika di sumur Barhut. Kak, iya, iki sumur Barhut lho Kak. Iya Mas, aku ngerti. Sampeyan niku rak wong sing ahli taat, ahli salat, ahli, iya memang aku ahli kebaikan. Tapi kena apa kok sampeyan ning sumur Barhut? Jangan-jangan sampeyan di alam kubur disiksa sama Allah. Iya Mas, aku pancen disiksa sama Allah. Kena apa sampeyan disiksa padahal sampeyan ahli kebaikan? Aku 5 tahun gak takokan karo dulur wedokku. Aku satru karo dulur wedokku. Sehingga Allah murka, padahal Allah itu punya sifat namanya Rahim. Rahim itu kasih sayang. Siapa yang memutus hubungan dengan saudaranya, dia memutuskan hubungannya dengan Allah. Siapa yang buruk sama saudaranya, maka dia memutus hubungannya dengan Allah, memutus kasih sayang Allah. Makanya sampai hari ini ibadahku belum diterima Allah, karena Allah masih membenciku karena aku satru karo dulur wedokku 5 tahun. Itu diceritakan oleh Imam Zainuddin Al-Malibari yang menceritakan Ibnu Hajar Al-Haytami. Jadi ternyata duwe dulur kok sampai gak rukun, duwe dulur sampai gak apik, iku nyebabno kasih sayangnya Allah terputus. Kalau kasih sayang Allah putus, pangapunten, kehidupan kita akan sangat banyak sekali masalah, kesulitan hidup. Ki kok meneng ki angen-angen dulur sing di sampean. Modele. Oke, sing nomor Siji durhaka, nomor loro qati'ur rahim, nomor telu masalah zolim. Zolim itu merampas hak orang lain. Tentang harta, Islam mengajarkan kepada kita untuk itsar. Itsar itu untuk harta kita ngalah orang lain dulu. Kita nggak dapat nggak apa-apa, wong duit wae. Tapi untuk akhirat kita harus yang ada di depan, itu itsar. Makanya wong zolim merampas hak orang lain itu semakin dia zolim maka semakin sempit kehidupannya. Begitu juga tentang riba. Riba niku duit manak niku. Orang yang semakin bermain riba maka hidupnya akan semakin sempit. Sing dieling-eling muk tanggalan terus. Tanggal piro to, Dik? Tanggal 17. Walah, wayahe. Wayahe. Lho, saiki wis tanggal 18 kok, Mas. Lho, kliwat. Aduh, didenda berarti. Ribet. Yang ketiga, masalah kebodohan. Kenapa orang bisa sumpek? Sumber masalahnya banyak karena saking bodohnya dia tentang ilmu agama. Makanya, Bapak Ibu, pangapunten, nate kula ceritakaken ana wong sowan ning nggone kiai. Pancen kiai niku ora tahu sekolah psikologis, tapi nek wong susah sobone kiai. Gak tahu sekolah ekonomi, tapi nek ene wong kebelut utang marane ning nggone kiai. Eneng wong kecolongan motor, padahal kiai ora tahu dukun yo ora tahu, tapi nek montore ilang njaluk dudohno kiai. Terakhir kiai kuwi sapa? Datang, Pak. "Pak Kiai, kula niki kurang nopo, Pak Kiai? Urip kula kok susah ora karu-karuan." "Lah, pripun to, Bu?" "Anak kula niku nderek punk, Pak Kiai." Wis. Anake nderek punk. "Bojo kula ketut babon, Pak Kiai." Wis. Terus, "Omah kula disita bank." Wis. Terus, "Wong tua lara ben minggu nyuntikno." Wah, wis wis. Kira-kira sumpek nemen apa mboten iki? "Niku pripun, Pak Yai, kula nyuwun omben-omben. Nyuwun suwuk." Akhirnya karo kiai iki dikei banyu sak gelas. Dikei uyah sak gegem. Diudek. "Monggo, Bu, jenengan unjuk niki pun disuwuk." Diombe gaber-gaber. Wong uyahe sak gegem, banyune sak gelas. "Sampun, Pak Yai." "Dereng, benjing ngriki malih tasih enten riyadhah." "Riyadhah napa?" "Riyadhah ngajar nepsu, benjing ngriki malih syarate siji." "Napa?" "Nggawa uyah sak sak." Walah, wong sak gegeme gaber-gaber apa nek sasak. Iki nek dikongkon ngentekno repot. "Monggo, Bu, dibeto." "Lah, teng pundi, Pak Yai?" "Teng waduk, enten banyu waduk ngoten niku. Bening disoki uyah." "Kon ngombe banyu waduk rasane pripun, Bu?" "Tasik seger, Pak Yai." "Enak ya?" "Iya, enak." Uyah kuwi masalah. Banyu iki ilmu. Masalahmu iku cilik, sak gegem, cuma ilmumu sak gelas, mulane kowe krasa gaber-gaber. Masalahmu najan sak-sak, tapi nek ilmumu sak gawan, ilmumu sak waduk, rasane tetep seger. Sing nyekel ki duwe masalah napa mboten? Sing nyekel mik niki duwe masalah napa mboten? Yo akeh padha wae, cuma ra dadi masalah. Masalah bagi orang-orang tertentu jadi berkah. Masalah itu menjadi masalah nek pancen bok tadahi banyu sak gelas. Makane sumber kehidupan, sumber masalah kehidupan niku sing nomor telu saking dadak-dadak. Jam 5 sore lagi asar, jam 5 kurang 10 lagi subuh. Pokoknya detik-detik akhir. Ngoten niku permasalahannya selesai ya di detik-detik akhir. Anaknya arep bayar, golek ngalor ngidul, deng wayah denge sesuk dinggo bayar, ngisak lagi oleh, Pak. Oh, iku biasane tanda-tandane. Tema pagi ini kalih Pak Pra diparingi judul klik kiat lepas dari kesulitan hidup dan solusinya. Kira-kira teng mriki enten sing gadah masalah napa mboten? Kok kathah? Masalah niku biasane napa? Utang, terus napa malih? Anak, terus napa malih? Bojo, terus napa malih? Oh, ternyata ekonomi, ternyata kathah nggih masalahnya. Ada beberapa sumber. Kenging napa urip kula jenengan niku kok ruwet? Kenging napa urip kula jenengan niku kok mboten saged, napa nek ngarani lawan ruwet niku napa? Penak, mudah, dimudahkan, lapang. Urip kok sempit, urip kok angel. Ngoten niku biasanya sing sampean salahke tangga, wong liya, apa Pangeran? Tak bacakan WA tadi malam. "Pak Kiai, saya itu rezeki saya seret karena saya didolimi, golek rezeki angel kabeh, utang numpuk-numpuk. Kulo asli Rembang, saya itu dibikin habis modal saya sama orang yang iri sama saya. Saudara saya itu iri sama saya." Wah, wah, kleru pokoknya. "Ada orang yang dengki dan jahat sama saya sehingga usaha saya dihancurkan. Pak Yai, saya ingin balas dendam. Tolong bantu saya untuk membalaskan dendam." Kira-kira orang seperti ini bisa nggak masalahnya terurai? Ora iso, wong sing ruwet iku dheke. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diudari setunggal-setunggal. Niku salah satu contoh orang yang sempit ketika usahanya jatuh. Ketika dia terlilit hutang, usahanya jatuh, sing salah dulure, sing salah koncone, kabeh salah. Atau mungkin ada hal-hal yang sifatnya kita tidak bisa bangkit, stagnan urip. Padahal lumrahe wong, orang yang hari ini sama dengan hari kemarin, orang itu orang yang rugi. Orang yang hari ini lebih buruk dari hari kemarin, orang itu orang bangkrut. Orang yang beruntung adalah orang yang hari ini lebih baik daripada hari yang kemarin. Sekedap malih kula jenengan masuk tahun baru 2023. Di media sosial mesti rame. Kulo tak titehni, nanti berapa puluh WA yang masuk, bagaimana hukumnya mengucapkan Natal. Wis to, ora sah takok ngono. Wong kowe ya ora duwe bolo Kristen barang. Wis, kita fokus memperbaiki diri. Tahun depan harus lebih baik daripada tahun sekarang. Masalah niku enten 8 sumber. Cuma 8 sumber niki terangkum dalam 3 kategori. Jadi bagiannya dewi-dewi. Engko ayo digoleki awake, muga-muga kabeh lolos. Allahumma amin. Siji, sumber masalah dari kehidupan itu urusannya dengan akidah, keyakinan. Napa? Siji, wong niku berpaling dari Allah. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang berpaling dariku, berpaling dari menyebutku, berpaling dari panggilanku, maka aku akan memberinya ma'isyatan dhanka, kehidupan yang sempit. Kita nggak bahas uang ya. Kalau uang itu kan banyak sedikit, ada jumlahnya. Kalau rezeki itu lapang dan sempit. Kalau orang berpaling dari Allah, maka disempitkan kehidupannya. Contoh, rumah tangga, duitnya akeh tapi gak sholat. Duitnya akeh tapi sholatnya dadak-dadak. Jam 5 sore lagi asar, jam 4:50 lagi subuh, pokoknya detik-detik akhir. Ngoten niku permasalahannya selesai ya di detik-detik akhir. Anaknya arep bayar, golek ngalor ngidul, deng wayah denge sesuk dienggo bayar, ngisak lagi oleh, Pak. Oh, iku biasanya tanda-tandane dia selalu mengakhir-akhirkan waktu sholat. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Pun dipetani dhisik, siji berpaling dari Allah. Nomor loro kemrungsung. Kemrungsung niku apa? Bahasa Indonesiane. Apa Pak Pra? Guru bahasa Indonesia. Ya, sing cocok kuwi kemrungsung ngangah-angah cocok. Tapi nek ambisi ketoke ya ora patek cocok ketoke. Apa? Tamak. Kalau tamak itu orientasinya mencelakai orang lain, merampas hak orang lain. Niki mboten. Angah-angah kemrungsung. Bahasa lainnya itu dia ingin menggenggam semua. Ya wis pokoke bahasane ngono ki kabeh lah. Kemrungsung, ngangah-angah, serakah, njuk menangi dhewe, orang-orang seperti itu hidupnya sempit. Karena gandengane wong kemrungsung tidak bersyukur, gandengane niku ngeluh. Ngeluh niku kakean sambat. 75% orang yang sempit. Ini yang kedua ini. Kakean sambat. Piye Kak? Mbah urip kok tambah angel ki piye? Terus Pak Jokowi ki piye to Pak programe Pak Jokowi salah. DPR ki ora genah, DPR salah. Kiai nggon kuwi ora mutu, kiyaine salah. Lurah ya ora melek lho. Lurah ora dimelekno. Dulurku bareng ngene iki ra sing perhatian, kabeh salah. Wong model ngene iki kok jumeneh lurah, presiden, kiai, kok jumeneh tanggane, bojo anak lho ora cocok. Ya salah kabeh. Ana sing model ngene iki duwe bojo, Mbak, Bu, enten sing bojo sing model ngono kuwi. Kabeh wong salah ngoten niku. Lah niku tandane kakean sambat. Wong kakean sambat niku kalih Gusti Allah akan diuji dengan kesempitan. Walaqad fatannal ladzina min qablihim fala ya'lamannallahu alladzina shadaqu wala ya'lamannal kadzibin. Sungguh Allah telah menguji orang-orang sebelum kalian. Sing diuji kesulitan urip ku gak sampeyan tok, wong zaman biyen ya wis diuji. Kanjeng Nabi ya pernah mengganjal perutnya dengan batu. Nabi Nuh ya pernah dilempari tai karo kaume. Semua orang sudah diuji sama Allah. Orang-orang sebelum kita sudah diuji sama Allah. Allah hanya ingin tahu kita ini orang-orang yang imannya benar atau sekedar iman-iman tapi goroh-gorohan. Lah apa yang kita ingin lakukan ketika Allah uji kita? Bersyukur. Ibu, bapak pangapunten. Iki ono Fatih, Fatih niku anake Masrul. Fatih ngomong, "Bapak, aku apa nyabrang ratan?" Ada rasa kekhawatiran. Apa nyabrang ratan gede bapak aku? Bapak emoni, sabar, ayo tak tuntun bapak. Bocah iki kira-kira panik napa mboten? Tenang napa mboten? Perkara ono bapak sing bantu. Kita ini sudah dijamin sama Allah. Kita ini sudah dikasih sama Allah, kita sudah dalam genggaman Allah, kita sudah ada dalam jaminan Allah. Lah kok sampean panik, sampean resah? Karo bapak sampean percaya, masa karo Gusti Allah kok ora percaya? Akhirnya terus kakean sambat. Tolong sing sambat-sambat mulai dikurangi. Iku kok tak wacakno WA sing eneng sing sambate ngenes ora karu-karuan. Sing nomor telu bakhil, medit. Orang yang dibuat sempit oleh Allah itu orang yang pelit. Siapakah orang yang pelit? Nanti bahasane rodok dawa, cuma sampean ngerti dhisik digreyangi. Coba yang hadir di sini sing pelit, sing medit angkat tangan. Lho gak ono. Pancen wong pelit iku gak ngarah ngakoni, Pak. Angel. Ngerti-ngerti uripe sumpek. Ngerti-ngerti uripe ruwet. Itu dari akidah. Kesalahan-kesalahan dalam akidah. Kesalahan bakhil, dia menyangka bahwa dengan menggenggam hartanya dia akan semakin kaya dan melimpah, padahal dia menyempitkan hatinya, menyempitkan kehidupannya. Satu. Dengan sambat, perasaannya wis sambat terus urusannya selesai, wong bantu kabeh, tidak. Semakin wong sambat, semakin ditinggalkan Allah, ditinggalkan manusia. Petuk kuwi alah kok kepaling ya sambat neh. Petuk kuwi kok ya sambat maneh. Sing nomor telu berpaling dari Allah. Ini tentang keyakinan. Yang kedua tentang muasyarah. Muasyarah itu pergaulan. Satu orang yang diberi sempit sama Allah, kesulitan hidup, dia punya masalah dengan satu, orang tuanya. Dua, punya masalah sama mertuanya. Tiga, punya masalah sama gurunya. Orang yang punya masalah sama orang tuanya itu diberi kesulitan sama Allah. Aku gak duwe masalah, Pak. Gak duwe masalah, tapi kamu menghalangi rindu bapak ibumu, menghalangi rindu orang tua terhadap anaknya. Ono anak kok ora tau kangen karo wong tuane, nambani kangene wong tuane, disempitkan sama Allah. Mbok 2 dino video call, 2 dino pisan. Sing adoh, sing adek aku ora bahas. Sing adoh misalnya Sumatera, Kalimantan, Makassar, bapak ibu di Bojonegoro, 2 dino pisan obati rasa kangen orang tua kita. Bu, misalnya anak sampean yang adoh, ngoten niku kangen napa mboten? Kangen. Sampeyan duwe anak ora ketemu. Aku pernah 11 dino gak ketemu karo anakku, 11 dino. Tak parani, Pak, nggo sepeda motor, Pak. 11 dino tok gak ketemu. Perkara mbah meninggal di Ponorogo 11 dino. Tak parani sepedaan, Pak. Oh, ternyata wong tua niku nek kangen wong tua kaya ngono. Bayangno wong tuane sampeyan, karena anak itu selamanya. Kula niku kiai dianggap gede karo wong-wong, tapi mungguh mboke, mungguh yonge, mungguh ibu niku kula kaya cah cilik. Nek ning jejere ya dimek-mek, ya dipijeti, ya kaya cah cilik persis. Mestinya kita membayangkan piye umpama awake kangen karo anak. Mungkin sampean gak duwe masalah karo wong tuane sampean, mungkin sampean gak duwe masalah karo mara tuwa, tapi sampean memutuskan rasa kangene wong tuwa. Itu masalahnya. Ki kok meneng ki gak tau sapa ning ngene wong tuwa to sampean? Loh, di sini ada istri saya loh. Saya itu satu bulan ke Ponorogo. Sepeda motor, nggo mobil satu bulan. Urung duwe mobil loh satu bulan, tak mengke. Apa duitnya wis akeh sama itu? Belum, duwe bensin tok budal. Demi apa wong tua ojo sampai kangen? Sapa wong nambani kangene wong tua diberikan keberlimpahan oleh Allah. Tapi sapa wong ora nambene kangene wong tua, nyebabno wong tuane ngempet kangen, ngempet rindu, disulitkan sama Allah. Ayo, mumpung wong tuane jenengan tasik sugeng, tasik urip, nek Ponorogo saulan pisan, nek padha Bojonegorone pirang dina pisan. Ada satu kisah, yo salah satu kajian Samawa, bocah lanang, "Pak Kiai, nek kula niku kalih tiyang sepah kula, kalih mbok kula oke, Pak Yai. Dolan yo ben dina seminggu pisan. Lah masalahnya opo? Bojo kula niku mboten purun kula jak. Bojo kula mboten purun kula jak." Masya Allah, ono mantu ngono kuwi ono. Itu menantu yang durhaka. Itu nek cara aku tak pegat, Pak. Nek cara aku. Gelem anake gak gelem wong tuane, cara aku tak pegat. Soalnya mempertahankan kehidupan seperti itu ora ngarah berkah uripe. Aku gak ngancam loh, tenanan iki, Pak. Iya, makanya ngaji gunanya nopo, biar kita itu ngerti. Kasihan lah orang tua yang melahirkan anaknya, kepingin kangen karo putune, kepingin kangen karo anake, kepingin kangen karo mantune, akhirnya tidak terobati karo putune sing dolan mau anake tok slunta-sluntu. Bu, jenengan duwe anak kok dolan slunta-sluntu kok dhewe ra ngejak putune, ra ngejak sing wedok, hati-hati. Itu tanda-tanda menantu durhaka. Iki kok muneng mbok rungokno to ta rek, sampean kok tuwegang ngono modele. Soalnya enten ngeten, ora, Pak. Untuk berbakti itu anak kepada orang tuanya, masa menantu harus berbakti kepada mertuanya? Bapak Ibu, derajat menantu dengan anak, mertua dengan orang tua itu sama. Jadi orang tua itu ada orang tua yang melahirkan kita, ada orang tua yang anaknya kita nikahi. Podo. Bukti ini podo, contoh misalnya, contoh tok. Ana bocah jenenge Zaid nikah karo Fatimah. Zaid nikah karo Fatimah. Dalam bab wudu, salah satu sing ora batalno min haitsun nasab. Sing ora batalno wudu nek eneng anak demek karo anak wedoke. Ana ibu demek anak lanange. Dulur wedok demek dulur lanange. Bibi demek ponakane. Paham nggih? Empat nih. Ada hubungan musoharoh morotuwo. Dadi Zaid nikah karo Fatimah, duwe morotuwo. Bapake Zaid ki jenenge sapa ki jenenge? Bapake Zaid jenenge Rokim. Rokim duwe anak Zaid, Zaid nikah karo Fatimah. Maka Fatimah niki demek Rokim ora batal. Karena hubungan musuh. Selamanya Rokim haram nikah karo Fatimah. Bahkan umpama Zaid wis pegatan, Zaid wis pegatan dengan Fatimah, maka walaupun sudah pegatan, Rokim iki demek Fatimah ora batal. Berarti menantu itu menjadi anak selamanya. Rungokno sing dadi mantu-mantu tetek, aku anak mantu dudu anake dhewe. Piye maksudmu? Anak mantu ya padha karo anake dhewe. Islam mengangkat derajat menantu dalam bab musoharoh. Musoharoh niku sampai demek wong tuane ora batal, sampai anake wis pegatan lah sak lawase jek ora batal. Bahasa ngeten iki saged dipahami. Wis sapa sing bedakno? Aku ki anak mantu ora anake dhewe, piye maksudmu? Lah nek ngono terus bojomu muni, aku ya ora berbakti karo wong tuamu, wong aku anak mantu kok. Wes, satu durhaka. Nomor dua, qati'ur rahim. Anda punya masalah dengan saudara, Anda punya masalah dengan Pak D, Pak Lek, Anda punya masalah dengan saudara kandung, minsanan mindoan. Ketika Anda punya masalah dengan mereka, segera benahi. Kalau nggak dibenahi itu akan menyulitkan hidup kita. Yang ketiga, zolim. Zolim itu merampas hak orang lain, menyakiti hati orang lain, itu menyulitkan hidup. Zaman SMP tau ngamplengi wong ngono ki ndang njaluk sepuro, soalnya gedene iku ngrepoti awake. Zaman STM jotosi wong, lah iku goleki sapa sing tau kok jotosi jaluk sepuro. Sing guyang-guyu tau sekolah STM ta sampean. Nggih, iku zalim. Terus yang keempat riba. Ini yang hubungan muasyarah. Kenapa riba termasuk muasyarah? Karena riba ini sifatnya mencekik. Mencekik itu artinya yo anu wong, nekek wong. Sing nomor 3 akliyah. Akliyah itu karena kebodohan seseorang. Diudari siji-siji. Jadi kesulitan, sumber kesulitan hidup manusia itu ada tiga. Satu dari keyakinan, dua dari muasyarah, pergaulan, yang ketiga dari pola pikir yang salah atau pemikiran. Satu, karena keyakinan, karena dia telah berlari dari Allah. Dandani sholatmu, dik meng wis jelas masalahnya, saiki solusine. Kalau kita masalah kita, sumber kesulitan kita, kehidupan kita ruwet, angel, opo-opo angel, anak nakal, bojo ra nurut, bisnis bangkrut, utange akeh, maratuwa lara-laranen, nyuntikno ra neng, wise tangga bareng ra duwe dhuwit diutangi ya ora eneng, nyumpekno wah kabeh sing berhubungan karo sampean sumpek pokoke. Jangan-jangan karena kita melalaikan perintahnya Allah. Melalaikan perintahnya Allah. Makanya kula dipeseni Mbah Yai, dandani salatmu engko uripmu didandani Allah. Dandani jamaahmu engko uripmu didandani Allah. Sederhana, sangat sederhana. Ternyata masalah kehidupan itu ada di dalam sholat. Solusinya, wasta'inu bis sabri was sholah. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sholat. Nek sholatmu didandani, mbok dandani, uripmu karo Gusti Allah didandani. Nek jamaahmu mbok apiki, engko kehidupanmu karo Gusti Allah diapiki. Wis, nomor loro. Karena kemrungsung, angah-angah, tidak bersyukur, seneng sambat. Iki mental iki kudu dirubah. Sayyidina Umar bin Khattab ketika ketemu orang ditanya, "Kaifa hal ya Amirul Mukminin?" Bagaimana kabar engkau, wahai Amirul Mukminin? Jawabnya Sayyidina Umar, "Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya." Pokoknya nek Gusti Allah cek pangeranku, Nabi Muhammad nabiku, agama Islam agamaku, semua baik-baik saja. Nggak ada masalah apa-apa. Itu bukti bahwa sambat iku aja sampai. Pak Wahyu, pripun kabare jenengan? Sae, Ustaz. Alhamdulillah, tapi bisa ning tapi iki bisa. Wes iki tapi niki kok gak luwih akeh. Tapi masya Allah, Pak Yai, anak kula niku ngeten, bojo kula niku ngeten, mertua niku ngeten, tangga kula ngeten, penggawean kula ngeten wis, Mas. Lah, tapine lho kakean. Pripun Mas Wahyu kabare? Alhamdulillah bi khairin wa afiyah. Titik, wis, aja eneng tapine. Tapine simpen ning ati, engko wayah sujud brolno. Kira-kira wong ngoten niku kathah tapine to kathah alhamdulillah? Tapi makanya kita latih. Kula biasa nek kumpulan karo Mas Wahyu, karo Pak Prabiasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah tak banterno, biasa. Sing sering kalih kula mesti enten apa to moro-moro kok alhamdulillah. Jangan anggap alhamdulillah itu untuk menutupi kesedihan hati, bukan. Alhamdulillah untuk melatih bagaimana hati selalu ridho terhadap apa yang terjadi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wes, urip ojo kakean sambat. Perkara semakin sambat, semakin diuji, semakin sambat iku semakin angel. Sampean dadi guru. Terus muridnya dikek ujian. "Pak Guru, masa kok Pak Guru protes saya?" Kira-kira gurumu itu muring-muring kok seneng kira-kira? Nek tambah dicetok sampean. Bocah kok meneng bae to. Sampean nek dikei ujian karo Allah, dikei soal karo Allah, lakoni, kerjakan, wis ora usah sambat, ora usah protes. Makanya kula sering, "Pak Yai, kenapa bisa seperti ini?" Karena kamu belum selesai dengan dirimu. Bagaimana engkau bisa menyelesaikan orang lain wong kowe urung selesai karo awakmu dhewe? Kuncinya satu. Bersyukur itu lawan dari kakean sambat. Syukur. Sing nomor telu, bakhil. Wala yahsabannal ladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairul lahum bal huwa syarrul lahum. Jangan engkau sangka harta yang kamu genggam itu lebih bermanfaat untukmu. Bal huwa syarrul lak. Harta yang kamu genggam itu buruk untukmu. Ini ancaman bagi orang-orang yang pelit. Orang pelit itu zakatnya 2,5%, itu orang pelit. Bakhil itu 2,5%. Loh, wong wis zakat wis infak 2,5% kok bakhil? Itu ukuran minimal kebakhilan seseorang. Kok guyu to sampean? Lagi kroso to sampean? Lah nek ora ngetokno 2,5% itu syuh. Dadi ana bakhil, ana syuh. Ana wong sing ngetokno kanggo awake dhewe tapi moh ngetokno kanggo wong liya. Contoh, ibu-ibu ayo tuku bakso, sak porsi piro? Sak porsi 10.000. Ya monggo dhuwit 10.000 tok, Pak. Kok wayang bayar nyoh ya liyane bayar dhewe-dhewe urun 10.000. Kuwi bakhil. Ana wong sing tunggu bakso ya ning ndi ning pita-pitu ya mangkat, ora nggo dhuwit. Kira-kira nek wayah ape ning kasir mlebu toilet. Ki dibayari torong ya, dibayari torong ya. Kira-kira nek wis dibayari metu, kuwi jenenge syuh. Wong lanang iki contoh. Sing paling gampang contonan iku rokok. Misal nek syuh rokok nggawa sitok sakler dimpak-empak dewi. Kok nek kancane ngetokno ya melok mek, itu syuh. Tapi nek ya doyan rokok ora tau nggawa rokok, nek kancane ngetokno njukuk, iku bakhil. Paham bedanya ya? 2,5% itu ukuran bakhil. Nek sampean kepingin terurai, sedekahe luwih saka 2,5%, ben ora diarani bakhil. Gak patek cocok nek bahas ngene iki, ora patek cocok. Samawa rumah tangga ndang salah sijine medit, loro, Pak. Sing lanang medit, sing wedok loro sak anake, sing wedok loro, sing lanang loro sak anake, Pak. Jadi wong medit membawa malapetaka. Anak jaluk pentol dicethoti sampai jaler kabeh. Gara-gara ibu medit. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Bojo tuku pindang dilirik karo sing lanang. Perkara sing lanang medit. Pingin ning alun-alun, pingin ning Bojonegoro. Awake iki cek duwe butuhan akeh, awake cek duwe butuhan akeh. Sing dipikir butuhan. Sampai bangun omah, mandasi omah. Mangan enak ora tau, jajan ning warung ya ora tau. Masya Allah, sampai lawuhe kerupuk sambel, kerupuk sambel. Nikmat-nikmat piye, loro. Diterusno yo lambung kok. Nikmat-nikmat piye? Insyaallah. Makanya ayo sepakat, rumah tangga itu kalau ingin bahagia, termasuk salah kuncinya adalah saling dermawan. Dermawan dengan boros itu beda. Pelit dengan ojo gemi to, nek gemi mirip-mirip irit. Hemat. Pelit dengan hemat itu dua hal yang berbeda. Piye nek bedakno? Nek bedakno engko ana hitung-hitungane dhewe. Sesuai dengan ukuran takaran masing-masing. Aku ki medhit apa hemat? Coba dihitung. Untuk belanja berapa, untuk tabungan berapa, untuk rihlah berapa. Kalau 5% infak zakat, maka rihlah juga 5%. Rihlah niku jalan-jalan, ngejak anak bojo. Harus ada anggaran sendiri jalan-jalan karo bojo. Saking medite wong lanang, bojo sing wedok dijak mikir butuhan, utang, anggaran jalan-jalan babar pisan rane. Urip ngono kon ayem kondi. Pojokan alun-alun ra roh. KDS ora roh. Bravo pindah lho ora roh. Loh, Bravone pindah toh? Ya Allah, aku dek biyen kok ning kono. Lah wis pirang puluh tahun. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Pun ojo sampai duwe bojo medit. Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang akidah. Kemudian yang muasyarah, yang pertama adalah kesulitan kehidupan kita itu kadang karena kita menyakiti hati orang tua, durhaka sama orang tua. Bapak Ibu pangapunten, kesempatan kita untuk berbakti kepada orang tua itu tidak sebanding dengan apa yang telah diberikan orang tua kepada kita. Orang tua kita yang hari ini sampean remeh sehat, arep jenguk alah ijek sehat, arep moro alah ijek iso nyambut gawe dhewe, arep ngekeki dhuwit alah wonge jek iso mekaya dhewe. Pangapunten, itu tidak berlangsung lama. Penyesalan besar akan terjadi ketika kita merasa bapakku dinane jek baik-baik saja lah kok saiki hidup-hidup kapundhut. Itu penyesalan terbesar seorang anak ketika Allah memberikan kesempatan kita waktu untuk berbakti, kita tidak melakukannya. Mumpung orang tua kita masih hidup, apa yang membuat mereka bahagia, bahagiakan. Ono wong tua ayeme nek lewat duit, kei duit. Orang tua saya itu jahat Pak Kiai, mertua atau saya itu jahat, saya kasih berapapun tidak membuat ridho. Kasih saja. Ridho dan tidak itu hubungan dia dengan Allah nanti. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Penyakitnya orang soleh itu tazkiyatun nafsi. Penyakitnya orang soleh itu merasa lebih baik daripada orang tuanya. Surga berada di bawah telapak kaki ibu. Itu ibu yang bagaimana? Apakah seorang ibu pelacur di bawah kakinya masih ada surga? Ibu kita rentenir, apakah di bawah kakinya masih ada surga? Ibu kita orang zalim, apakah di bawah kakinya ada surga? Enten apa mboten, Bu? Ibu kita seorang pelacur, di bawah kaki pelacur ada surga apa tidak? Surga. Bagi kita surga. Hubungan dia pelacur itu hubungan ibu dengan Allah, bukan dengan kita. Seorang pelacur pun ibu kita, kita masih punya kewajiban untuk berbakti karena surga berada di bawah telapak kaki ibu. Siapapun ibu kita, pelacurkah, kafirkah, atau orang yang zalimkah, rentenirkah, itu tidak kita pedulikan karena surga tetap berada di bawah telapak kaki ibu. Tidak peduli ibu siapapun. Lah penyakit wong soleh, pokoknya Bu, nek sampean ijek ngene, ora ibu-ibuan, ora anak-anakan. Lakukan seperti itu, maka kehidupanmu akan semakin sempit, sempit, sempit. Tazkiyatun nafsi itu penyakit yang sangat berbahaya. Loh, lah piye to Pak Kiai, wong ibuku pelacur mosok wayah namoni sing lanang awake runu? Kita dakwah. Kita datang. Mungkin dengan sering kedatangannya sampean sungkan nemoni tamu. Kita bisa melewatkan ta'arud kita, perlawanan kita dengan cara hal yang terhormat, tidak harus membenci ibu kita. Bahasa seperti ini bisa dipahami nggih? Berarti surga itu berada di bawah telapak kaki semua ibu, tidak peduli pelacur, tidak peduli orang kafir, tidak peduli siapapun. Semua ibu punya surga itu. Lah ojo sampai keelekane ibu iso dadi alasan kita tidak berbakti. Ada tiga pertanyaan di WA kemarin, "Pak Kiai, saya lahir, kemudian saya dititipkan bude. Setelah saya usia 25 tahun, saya menikah dengan seorang laki-laki yang soleh, laki-laki yang terhormat. Alhamdulillah kehidupan kami sangat mapan. Tiba-tiba ibu yang membuang saya datang mengakui, 'Nak, engkau adalah anakku.' Apakah aku wajib berbakti untuknya?" Sedangkan hati ini sudah terlanjur sakit. Lahir precet dititipno bude, bareng saiki uripku penak moro, "Aku ibumu, Nak, aku ibumu, Nak." Ki cara sing dadi sampeyan, ibu kaya ngene iki bu apake? Aku tahu kanca. Cara ibu model ngono bu apake? Tak rawe, Pak ya. Rawe-rawe piye? Tak jawab. Setiap manusia itu diuji sama Allah. Ujiannya beda-beda. Ada yang ujiannya anak, ada yang ujiannya ekonomi, ada yang ujiannya orang tua. Anda mestinya bersyukur sama Allah. Alhamdulillah, sejak kecil aku dididik oleh bude. Sejak kecil dititipkan oleh bude, yang bude ini orang terhormat, yang bude ini orang baik, sehingga saya bisa meniru kebaikannya. Beruntung sekali. Sehingga kehidupanmu mapan, dapat suami yang bersyukur karena Allah mengujimu hanya lewat ibu yang tidak pernah merawatmu. Saiki giliran syukurmu neng Allah apa? Rawat ibumu, karena surga ada di bawah kakinya. Ngeten iki saged dipahami nggih? Yo pancen berat. Wis ora usah diomongno berat. Dilakoni. Pun. Yang kedua, qati'ur rahim. Qati'ur rahim itu orang yang tidak rukun sama dulur. Qati'ur rahim itu orang yang tidak wahwan sama dulur. Gak apik karo dulur, gak apik karo Pak D, gak apik karo Pak Lek. Jadi ada orang melakukan perjalanan haji 6 hari karena orang mukimin Mekah. Karena orang mukimin Mekah, dia mau melaksanakan haji hanya 6 hari, dia punya uang 10.000 dinar. 10.000 dinar. Tak titipkan siapa uang ini? Tak titipkan siapa uang ini? Dalem. Apa-apa? Duduk, duduk ning kene. Iya. Ini. Apa? Barhut. Oh ya, saya punya temen yang amanah bisa dipercaya. Mas, ya Kak, aku mau berangkat haji hanya 6 hari. Lalu aku titip uangku Kak 10.000 dinar. 1 dinar itu 4 gram emas. Kalau 4 gram kali 10.000 berarti berapa? 40.000 gram. Kalau 1 gram 1 juta, berarti 1 juta kali 40.000 itu berapa? Gak nih sing duwe duit to sampean ini. Ngitung ngono. Ah? 40 M. Ini mantan pegawai bank, berarti langsung roh ya, 40 M. 40 M. Tak titipkan sama temen. Iya Kak, insya Allah aku amanah Kak berangkat haji. Bareng 6 hari mantuk, ternyata temen yang dititipi uang ini meninggal dunia. Bareng meninggal dunia, bertanya sama anaknya, gak dititipi duit sama bapak, mboten Pak Lek. Ditakokno dulure, gak ngerti duitku, mboten Pak Lek. Akhirnya bingung, terus sowan tengene kiai. Salah satu syekh di Mekah, ditanya, Syekh, saya itu titip uang 10.000 dinar kepada teman saya, tapi dia tidak wasiat kepada siapapun tentang uangnya. Temanmu itu teman baik perilakunya atau buruk? Baik, Syekh. Oke, pergilah ke sumur Zam-Zam, panggil nama temanmu itu di sumur Zam-Zam, insya Allah nanti kamu akan dapat petunjuk. Akhirnya pergi ke sumur Zam-Zam, ya sahibi aina asyaratu alfi dinari, wahai sahabatku, di manakah uangku yang 10.000 dinar? Nggak ada jawaban. 2 kali nggak ada jawaban, 3 kali, berkali-kali nggak ada jawaban. Nggak ada jawaban, Syekh. Kata Syekh ini, padahal temanmu teman yang baik, kenapa nggak ada jawaban? Coba pergilah ke Yaman. Di Yaman itu ada sumur namanya sumur Barhut. Kabarnya sumur Barhut itu bagi orang-orang yang disiksa oleh Allah di alam kuburnya, di alam barzahnya, atau di akhiratnya dia disiksa, maka ketika di sumur Barhut itu dipanggil, dia nanti akan menjawab. Pergi demi uang 40 M ini ke sumur Barhut. Ya sahibi aina asyaratu alfi dinari, wahai sahabatku, di manakah uangku yang 10.000 dinar? Ternyata aja jawaban, neng ngisore kamare anakku sing nomor 2 Kak, duduko sakmene jerone, engko ning kono ana duitmu. Bareng mantuk dijukuk tenan, ternyata ana duwite tenan. Orang ini kaget ketika di sumur Barhut. Kak, iya, iki sumur Barhut lho Kak. Iya Mas, aku ngerti. Sampeyan niku rak wong sing ahli taat, ahli salat, ahli, iya memang aku ahli kebaikan. Tapi kena apa kok sampeyan ning sumur Barhut? Jangan-jangan sampeyan di alam kubur disiksa sama Allah. Iya Mas, aku pancen disiksa sama Allah. Kena apa sampeyan disiksa padahal sampeyan ahli kebaikan? Aku 5 tahun gak takokan karo dulur wedokku. Aku satru karo dulur wedokku. Sehingga Allah murka, padahal Allah itu punya sifat namanya Rahim. Rahim itu kasih sayang. Siapa yang memutus hubungan dengan saudaranya, dia memutuskan hubungannya dengan Allah. Siapa yang buruk sama saudaranya, maka dia memutus hubungannya dengan Allah, memutus kasih sayang Allah. Makanya sampai hari ini ibadahku belum diterima Allah, karena Allah masih membenciku karena aku satru karo dulur wedokku 5 tahun. Itu diceritakan oleh Imam Zainuddin Al-Malibari yang menceritakan Ibnu Hajar Al-Haytami. Jadi ternyata duwe dulur kok sampai gak rukun, duwe dulur sampai gak apik, iku nyebabno kasih sayangnya Allah terputus. Kalau kasih sayang Allah putus, pangapunten, kehidupan kita akan sangat banyak sekali masalah, kesulitan hidup. Ki kok meneng ki angen-angen dulur sing ndi sampean? Modele. Oke, sing nomor 1 durhaka, nomor 2 qati'ur rahim, nomor 3 masalah zalim. Zalim itu merampas hak orang lain. Tentang harta, Islam mengajarkan kepada kita untuk itsar. Itsar itu untuk harta kita ngalah orang lain dulu. Kita nggak dapat nggak apa-apa, wong duit wae. Tapi untuk akhirat kita harus yang ada di depan, itu itsar. Makanya wong zolim merampas hak orang lain itu semakin dia zolim maka semakin sempit kehidupannya. Begitu juga tentang riba. Riba niku duit manak niku. Orang yang semakin bermain riba maka hidupnya akan semakin sempit. Sing dieling-eling muk tanggalan terus. Tanggal piro to, Dik? Tanggal 17. Walah, wayahe. Wayahe. Lho, saiki wis tanggal 18 kok, Mas. Lho, kliwat. Aduh, didenda berarti. Ribet. Yang ketiga, masalah kebodohan. Kenapa orang bisa sumpek? Sumber masalahnya banyak karena saking bodohnya dia tentang ilmu agama. Makanya, Bapak Ibu, pangapunten, nate kula ceritakaken ana wong sowan ning nggone kiai. Pancen kiai niku ora tau sekolah psikologis, tapi nek wong susah sobone kiai. Gak tau sekolah ekonomi, tapi nek eneng wong kebelut utang marane ning nggone kiai. Eneng wong kecolongan motor, padahal kiai ora tau dukun yo ora tau, tapi nek montore ilang njaluk dudohno kiai. Terakhir kiai kuwi sapa? Datang, Pak Kiai. Kula niki kurang nopo, Pak Kiai? Urip kula kok susah ora karu-karuan. Lah, pripun to, Bu? Anak kula niku nderek punk, Pak Kiai. Wis. Anake nderek punk. Bojo kula ketut babon, Pak Kiai. Wis. Terus omah kula disita bank. Wis. Terus wong tua lara ben minggu nyuntikno. Wah, wis wis. Kira-kira sumpek nemen apa mboten iki? Niku pripun, Pak Yai? Kula nyuwun omben-omben. Nyuwun suwuk. Akhirnya karo kiai iki dikei banyu sak gelas. Dikei uyah sak gegem. Diudek. Monggo, Bu, jenengan unjuk niki pun disuwuk. Diombe gaber-gaber. Wong uyahe sak gegem, banyune sak gelas. Sampun, Pak Yai. Dereng, benjing ngriki malih tasih enten riyadhah. Riyadhah napa? Riyadhah ngajar nepsu. Benjing ngriki malih syarate siji. Napa? Nggawa uyah sak-sak. Walah, wong sak gegeme gaber-gaber apa nek sasak. Iki nek dikongkon ngentekno repot. Monggo, Bu, dibeto. Lah, teng pundi, Pak Yai? Teng waduk, enten banyu waduk ngoten niku. Bening disoki uyah. Kon ngombe banyu waduk rasane pripun, Bu? Tasik seger, Pak Yai. Enak ya? Iya, enak. Uyah kuwi masalah. Banyu iki ilmu. Masalahmu iku cilik, sak gegem, cuma ilmumu sak gelas, mulane kowe krasa gaber-gaber. Masalahmu najan sak-sak, tapi nek ilmumu sak gawan, ilmumu sak waduk, rasane tetep seger. Sing nyekel ki duwe masalah napa mboten? Sing nyekel mik niki duwe masalah napa mboten? Yo akeh, padha wae, cuma ra dadi masalah. Masalah bagi orang-orang tertentu jadi berkah. Masalah itu menjadi masalah nek pancen mbok tadahi banyu sak gelas. Makane sumber kehidupan, sumber masalah kehidupan niku sing nomor 3 saking.